bisa bos pandote pos martabak majabarana kangga bos potong deh sangkangata bos isanade sampai akbar mantan majik akbar mantan opat yo singirangake Siliwan si bangsa diri ketulis kegawang janji adate di gawa minggat rela mati makorban jiwa ayo nonton piramanda sindene wis membangun terus sore mantak kado rezeki ini aja desekan sesekam bekan ngadeg samping dengel-dengel beli katon sindeni kang suarane gendang kang suarane ketul guyupan jati sedake larane bateng aduh tobat tobat aduh tobat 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 la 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 ana wong wis tuwa putune digawa turuning panggon bokwane tungkul nonton sumar sumir aduh mawar milir yen gemuyung sekakakan dobang letekan kang suarane gendang kang suarane gong guyupan jati sekake larane bateng aduh tobat tobat aduh tobat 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 la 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 jeruk manis dari jepara air kelapa berasa madu mau nangis takut keparang Astagfirullahaladzim. Saban dina saban bengi jare pintere wong ngomong bibi ki ora abis pikir no. Artine bakate wis ngratapi nasibe sing dadi guru lakine senok. Eling-eling mangkang eling-eling asih
Mas Pangeran Suta. Sing awit awal pertama duwe rasa demen kelawan Okayu Angrumsari. Artine lelakone ya ora enak. Anggur-anggurane nalika jaman semana ora kan kah. Senoga masih kelingan. Suta kongkon jejaga gedung Silaradena. Mamaku ya di mamaku aruduhur bibiku sing ditebangi. Singaran gedung Silaradena kan wis kecelu ya. Para kiaga, para elang lan pinangeran sing gelem jejaganing kono mancing jam 6 esuk metu kelawan jam 6 ilah kaumur ora kan kana wis lepakuan senok pernah pengen dilamar wong sing sebrang ora wong mademu karena senok beli demen Mamaku ya di anggur-anggurane Suta kongkon bala kena penglamar ninganan. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kian dadi siji. Jareng basane rumah tanggane Okayu Angrumsari nembe gas umure jagu. Arep kapan enake, arep kapan bahagiane. Keceluk Suta dadi mantu agunge wong Cirebon. Bundarene serangan ngadano sing duwe Korea Aramantori Ken maning ati jujure Angrumsari sawise tepung jodoh kelawan Suta priwening perasaane senokku bi barang tinem tu bibinya nyem dewek ngaweruwi sejatine Angrumsari wiwit pertama anane manjing ning sejeroning keraton Kang Mas Pangeran Sutajaya. Angrumsari ki wis banget seneng be. anu nema Angrumsari ki wis tertarik karena senok wis dadi siji ya. mulane senalika lagi kongkon nunggu gedung Pacimatan pikiran mana-mana be Angrumsari sing diwatiri beli bakal bisa ketemu maning be. Ya tapi mengkene no. Ndelengaken Suta jejodon kelawan senok takdir bisa dipungkir bisa dipungkir kelawan wong tuane senok kulaksana kaya banyu karo lengak kan kah akur tapi kaya kurang campur kano padahal Mami Nur jare bibi nyong Sutaku berjasa ning Cirebon kuno bagian Suta anake wong beli duwe tanpa Suta senok kaya-kaya ya ampun nasibe waktu semanaku serang mas rasi mekedin me aisa bos bandot Armantorias Kopai Dede Siyo
Angrung Sari ki wis dadi wong mademung buah ya Bi. Ya iya diboyong mana mau seberang. Anu nema beli bibi nyanyem dewek sing duwe pemikiran kaya konon. Angrung Sari gak pada Bi. So kadang tanda tanya ning kabeh keputusane Pan Rama Bi. Bibi nyanyam genok bakatnya wis ndelangaken suta ya. Apa maning suta bakatnya wis dodok dewekan kah? Ning batin ki nangis nok. La ilaha illallah. Apong-apongane suta wong ora duwe. Apong-apongane suta jareng basane anake wong melarat. Diperlakukaken kaya kenen sunyak nang siraku suta. Nah sekian senokan digawakin ki suta ki metu sing keraton ki. Iya. Sampai suta dewek ngomong. Bibi nyanyem jelos mana pakaiane Angrung Sari ora diberesi sing akeh. Sampai pakaiane bibi nyanyem digawa. Ya arep mendi sunjare kitane ku. Arep balik mana suning pekandangan beli je. Beli. Iya. Terus kita wong telu ki arep pada mendi Bi. Basane ku arep dolan. Oh. Ning ya ki ageng kali pasung ki. Tapi arep dolan. Iya. Tapi segala rasukan digawa. Digawani kok dibunteli je. Wakali pasung kusun suta laka kaitan dulur, laka kaitan saudara. Haki apa harapan mondok ning kono ku wis kok bae cek andane kun maje. Jadi kita kini ngati manok pikiran. Kini ana masalah apa sutaki? Ning sejerone kekeluargaan ki sampai kaya konon. Apa maning? Bi, anu nema iya so kadang mikir Angrung Sari. Kaya sengsara sing ora nana sudah. Ning badannya Kang Mas Pangeran Sutajaya. Apa karena Angrung Sari tapi Ya tapi dakat semono bibi pesenok ya. Senok aja duwe rasa cilik ati. Oh, nyong priwen bae kah kin ki sutake wis dadi guru lakine Senok Angrung Sari. Tapi Angrung Sari banget ora tega, Bi. Timbulnya rasa bersalah Angrung Sari. Ajar kita manusia manok ya jare kah ala ini lebak paraning banyu. Wong bener kok ketenger. Wong salah kok ketemu kelawan selek. Terus sing aran kauripane kita kinok kabeh kah laksana kaya ndeleng gunung sing kaduan. Oh. Yen disawang sing adu Ya kaya lukisan ora kan kah. Tapi lamun gunung mau dipareki ruwet ngampret beli karu-karuan. Ku ora beda kaya kita menusa perjalanane no. Wis kin mak wis senoke aja ngenes ya. Sebab priwen bae kakin kan senokan wis kelakon dadi siji karo suta. Delamaning senok bakal duwe keturunan. Oh, dedongane bibi kira-kira bareng-bareng Brayan urip. Bi, sumpah Angrung Sari sampai tekan ngakhirin zaman pengennya bebarengan Bi. Karo sapa? Karo Kang Mas Pangeran Sutajaya. Nyanyeme digawa beli. Ya digawa. Semono segala-gala barengannya ancelak uncluk ke. Ya wis ki makanggo nonggone suta ya. Oh. Senoke aja sedih kira-kira sing berat. Terus ajar kita manusia kinok jare kah tambah ati sing lagi pusing ana obate ku. Apa obatnya Bi? Hiburan. Eling-elingen nalika Senok pertama ketemu lawan Kang Mas Suta ora kan kepandangan mata. Sampai bosen nonggoni kongkon liwat bae Iya. Bi. Basana Senok aja bakal terus beli ketemu sedina karo Suta bujak kaya seminggu. Bareng wis pirang-pirang. Ya oh, sampai amput-amputan. Bukan nok tangi La ilaha illallah ya nok. Angrung Sari ki melas derang bibi nyanyem ya. Ya nok biasa. Ngayat entok. Setrume. Setrum cakapan sih.
Be, Nonon. Bibi Nganyam yang ngejak apa? Nah sekian sedurunge ketemu kelawan sing dadi guru lagi dolan. Oh, ning Kang Kaji sing lagi duwe gawe. Kang Kaji siapa sih? Oh, kini lagi acara perkawinan. Senang rapika. Kinku. Iya, ku rapika ku bakal kudu kandang mak. Dimong-mong bibi pada bak sing awit cilik. Kono, Be. Lah. Iya ya, Bi. Bagaimana kok? Adina kan kok rembuak wae ning pojok kok. Masih setia payah nonggone bibinya. Iya. Terus apa pen mana? setia seno. Ya. Ayah denok bunda denok. Kang lebih gaul, bunda lebih gaul. Lambene mati cek. Kanggo nok opi sing duwe bongas. Terus maning kanggo AA Danu sing ananing Korea. Kanggo mimiku hajat Sarini no. Nok cinse. Nok cinca. Oh, terus kanggo mamaku Udi wong tani. Aerul geding. Aerul. Ya ora tak-tak sutanek ki. Kari tapi. Iya iya. Bahasane mana aja lo siraman dingin cepuk kita menyusul je. Aku gak beli kesalip man. Hah? Beli kesalip kok gak? Kesalip. Ya sampai nungannya kenceng baik. Iya ya no. La ilaha illallah. Iku no. Apa Bi? Iku sultan sana ning gurine sana. Kang Mas? La ilaha illallah. Harus ndelangaken suta. Awit nonoman sampai tekang umur semono sing aran ganteng kuya ganteng bae. Saha suta saha jago no. Dilipur ora kelipur kunambe tepat kunambe sarang salira saha manis imutna sae rupina ku hoyong tepat duh aduh saha namina salira kagungan saha kasepte kabina-bina aduh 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 saha
kadang-kadang ning ati sok kemuyu dhewekan. Yakin ya rekut lantarannya apa sampean bisa kemuyu dhewekan? Kayak urip lagi ngimpi sing tak lakokaken nyem. Ya Allah, sirine digawa mati ngadatnya digamengkan digawanin. apakah mungkin Suta bisa nilik ramah tepung dawuh dadi suwiji lawan sekar kedatone wong Cirebon? Bener ya nyem, jare kasingare nasibe wong kan beli weruh ya nyem. Bener dina kiyen nyem tak rasa kakening Suta Jaya Mas. Kang Maradono bos warna baja Ramantor Yas sing mirengat Kenangan sing ora bakal dilupakaken sepanjang uriping Suta. Banyu mata netes blik rasanya nyem. Jadi sampean kuning ati jujure jejodon kelawan Nok Ayu Angrumsari ku ngrasakaken seneng kelawan bunga. Orang ngandel setitik ganyem. Karena sampeane anake wong beli duwe, Angrumsarine keturunan sultan. La ilaha illallah. Suta ya. jangkrik dami semelang ditinggal kare Mas Keri ditinggal kare. Ari kita wong sejen melu prihatin ari Suta ngomong seneng. Kalesan yang pekandangan malah kabocah wadon sih. Nyem non kelingan beli nalikaning Suta lakon Arya Kubon. Iya kelingan kulaku. Angrumsari apa sih nyem? Edanan ya nyem. Edan